Ayar Mas ya. Ya. Sunat entek-entekan. Ora penak. Ya ora penak. Ora kuat. Aja nek sing aja. Aja wis enek liyane. Wingi kok nadani awakmu lagi bengok sunat. Mikmu mbok wenehno pemirsa. Sunat. Entek. Nyaure kuwi. Calake apa ora ngerti. Sunat kok sampe entek. Masalahe lagumu. Sing apik. Aku sunat. Lho, wedok apa lanang wis aku sunat. Diures lagi. Sare lagune sunat. Ya kok. Ya penting yo kae lho sing sunat apa aku sunat.